lan staring gone iblis lanat menungso ratatane kowe keparet. Prabu Amsuk, kowe nang kene arep ngantem nganggo cara piye wae sakarepmu. Kowe arep perang nganggo pusaka apa wae sakarepmu. Kowe iki elingane kene iki tanah Jawa iki Prabu Baladewa. Iki Prabu Baladewa bantengi tanah Jawa. Kowe ora perang sagelemu dhewe. Ora perang sagelemu dhewe lha kok dadi kowe nyokot adikku Setyaki kowe calo modar cara kuwi. Ya. Kula nuwun sewu Paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisanak? Kesuwen. Kresna. Wonten dawuh apa Prabu? Ndi ratu budhek kaya ngene iki. Mengentek-entekke wektu. Lah mbok nggih dijawil. Kowe wae sing jawil, kowe sing cerak. Nggih, apa Prabu? Kisanak, wonten dawuh, wonten dawuh. Ditimbali karo Sinuwun Puntadewa. Lho. Kula pun ditimbali. Wis, mbok. Lho kok kula mboten mireng. Wela, nuwun sewu. Paduka mriku sampun kawit kala wau dipun timbali. Oh nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu, nuwun amit pasang Kalimantan Bitr beno kula duni dumawahing tawang tuang. Linepatno ing tulak malu. Parang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi. Anggen kula sowan wonten praja Garing Amarta. Nuwun sewu, Paduka Sinuwun Puntadewa. Inggih Kisanak mboten wonten kali inggih kula pun Sinuwun Puntadewa. Walah. Bejo kemayangan saestu Sinuwun kula saged sowan wonten mriki. Nuwun sewu. Mobil sudi mestani dumateng kula awon tanpa warni kula menika wingking saking negari ing pager bumi. Jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih. Nami alit kula Bronjong. Inggih Prabu Hamsa inggih Prabu Bronjong. Kepareng kula sowan wonten ngarsa Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Inggih Sinuwun sampun kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaskecakno ing lenggah Paduka anggen Paduka rawuh wonten ing mriki. Sampun mboten kirang prayogi wae edian. Kula mebet wonten ing wewengkon negari Ngamarta walah dalah. Aku ceweke ayu-ayu Sinuwun. Kula menika ngantos kepengin para kenya ingkang mapan wonten negari kula menika kata-kataipun wis ireng mluthuk mboten nate adus. Kula meri mangertosi para kenya ingkang mapan wonten negari Ngamarta menika kula terpukau. Inggih Sinuwun matur sembah nuwun. Awon-awon negari menika dipun bangun awit alit. Nggih ngaten. Saenipun negari menika dipun bangun awit alit. Mergo nek tuku negara menika mboten badhe sae kedadosanipun. Para kawulane mboten badhe tentrem. Inggih Sinuwun. Nuwun sewu wigatosipun rawuh wonten ing mriki menapa? Lho. Wigatosipun panjenengan rawuh wonten mriki menika menapa? Pripun Sinuwun? Nuwun sewu Kisanak. Sing rada seru. Wigatosipun panjenengan rawuh mriki menika menapa? Nun. Wigatosipun panjenengan rawuh wonten mriki menika menapa Kisanak? Sabar baru kakangku sabar. Wigatosipun kula rawuh wonten mriki. Inggih Kisanak. Walah dalah. Nggih sepisan sowan kula wonten mriki menika badhe tetinjul dhumateng Kararjan Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa Nalendra negari ing Ngamarta. Inggih Kisanak. Nggih. Lajeng kanggo kalih sowan kula menika badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Sang Sinuwun Prabu Puntadewa. Awit sampun wonten Kang Candra menika negari kula menika taman pagebluk. Nangis meneh.
negari kula ing pager bumi menika taman pagebluk ketaman lain para Jawata kathah prakawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan niku kathah sanget ingkang abdipun Prabu Hamsa menika ngantos bingung kados pundi anggen kula badhe amungkasi perkawis menika ingkang tumantuk wonten negari kula ing pager bumi menika sinuwun saring samangke kula ugi sampun ngrawuhaken Brahmana Winasesa Sewu Sugata kinarep nambak rengganing praja Dene Gagar Wigadatan Ratu Karya paling samangke kula sampun alampah tapa brata mesu budi samekna Rajamal bebantal bata batako bebantal bata sare bak kula pikantuk sasmitaning dewa kula pikantuk wangsit wisik saking para Jawata bilih negari kula mangkat bumi saged wali multa dadi dhateng Mahulya bilih tinenggan mboten ketang tigang kendheping paningal kemawon tinenggan wujuding pusaka ingkang winastan pustaka jamrut jamus miang jimat Kalimasada kedah kaboyong wonten negari kula pager bumi menika sasmita saking para Jawata mila sowan kula awon tanpa warni walih-walih menapa kula badhe nyuwun ngampil dumateng Paduka Sira Prabu Utadewa gandeng kekagungan pustaka jamus miang jimat Kalimasada menika Paduka Sira Prabu Utadewa kula badhe nyuwun ngampil wujuding pustaka jamus miang jimat Kalimasada malah ing sakmangke menawi Paduka ngikhlasaken pustaka jamus miang jimat Kalimasada badhe kula tuku pustaka jamus miang jimat Kalimasada badhe kula agem saklawasipun kinarya pager beteng cagak tuwak negari pager bumi mriyo kula kedah numbas regine pinten mangendika kula mangsawang menika mangsawang wonten Jawi menika kula sampun nyawisaken grubakan bagoran Mas Picis Raja Brana jamur nergeni mutiara mas kula cawisaken pinten mawon regine kula sagah numbas wujudipun pustaka jamus miang jimat Kalimasada kula aturi paring dawuh napa regine 1 miliar napa regine 1 triliun napa regine 271 triliun kula nggih sagah numbas mriyo inggih kisana awit nuwun sewu negari kula ing pager bumi menika sugih mboten kira-kira bondo seprapat jagat menika bebasan kagunganipun Prabu Hamsa sedaya pendak-pendak Ramadan kula mesti ngawontenaken santunan dumateng para ingkang mbutuhaken monggo mila saking punika kula aturi paring dawuh menawi dipun kewarengaken pustaka jamus miang jimat Kalimasada badhe kula tumbas badhe kula tuku kula boyong wonten negari kula Werkudara piye bareng kakangku kepiye iki di rungokno sing ngendikane ratu kuwi yen to apik wenehno yen to ora apik urungno inggih kisana menawi sakmangke kula boten saged maringaken pustaka jamus miang jimat Kalimasada kados pundi lho leripun kados pundi menawa Paduka namung badhe nyewake pustaka jamus miang jimat Kalimasada menawa dipun keparengaken kula tumbas mboten Prabu Hamsa mboten wekdal menika wujudipun pustaka jamus miang jimat Kalimasada dipun asta dening kadang kula pun Werkudara Allah nuwun sewu kula menika wonten mriki menika mangertosi panjenengan menika jatosipun namung goroh liripun kados pundi nuwun sewu pustaka jamus miang jimat Kalimasada menika selawasipun gesang menika dipun asta dening Prabu Puntadewa dipun papanaken dening Kanjeng Gelung mboten mungkin malah dipun asta dening sakliyandrayan menika mboten mungkin nanging dipun asta dening kadang kula piyambak mboten ingkang bakun kula badhe numbas wujuding pustaka jamus miang jimat Kalimasada nang menawi Paduka wel mboten badhe maringaken wujuding pustaka jamus miang jimat Kalimasada kula nuwun sewu para kawula para wadyabala gawe ngamarta kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel kula mboten badhe giris nempuh ngrebut wujuding pustaka jamus miang jimat Kalimasada kanthi sarana peksa sinuwun mbok menawa siadisa menehi wangsulan tak wangsulane ketikane ratu kuwi Prabu Hamsa wonten dawuh Raden Werkudara panjen bener sing ngendikake bareng kakangku yen to pustaka jamus miang jimat Kalimasada tak gawa
Mula kowe luput, kowe keleru yen to njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ngersane bareng kakangku. Wektu dina iki pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ndak gawa. Wah, menawi ngaten kula aturi paring dawuh pinten regine. Yektine pancen pustaka Jamus Kelima Sada iki wis pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi arep tak dol, tak ubengke ning pasar ora ana sing gelem nuku. Sebab regane ya sing ora kira-kira. Lho, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Regane pinten mawon kula saged numbas. Rungono kula tokake. Rungono kupingmu, aku matur karo kowe. Pustaka Jamus Kelima Sada iki takon nuku karo kowe ora kok nggunakake wujuding Brana Picis, ora kok nggunakake wujude dhuwit kowe babar pisan ora. Nanging aku kowe wis suwe kepengin duwe dolanan ya kuwi mata raja loro cacahe. Mata raja kalih sasahipun. Ya. Mang paring dawuh, sinten? Ampun kuatos, ampun kuatos. Kula mengke kula padoske mengke matane kanca-kanca kula wiyaga niki. Sing kulin angger nabuh kalih merem. Kula cupleke kula aturke panjenengan. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kula beto wonten negari kula pager bumi. Wah, dudu kok matane kancamu, dudu kok matane raja liyane kuwi babar pisan dudu. Nanging sinten? Mata raja loro sing tak mestani kuwi mata raja sing saiki sowan lingguh ning ngarepe Werkudara. Sing saiki sowan ning Brajanagara Ngamarta bakal nembung pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Matane raja kuwi sing tak butuhke. Lho, mataku. Yo, matamu tinggalan kene. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada gawanan iblis larat. Jajalan ustaring baru iblis lanat parat. Ela dalan nuwun sewu Raden, Raden kula sowan wonten mriki menika nembung apik-apik. Lah kok dadi paduka ngorek-orek asmanipun ingkang abdi pun Prabu Amsa kula nuwun sewu. Malah ing sak mangke paduka badhe nyuplek dumateng mata kula kene ninggal mriki pustaka Jamus Jimat Kelima Sada niku ati kula beto. Piye? Sajak nantang kelawan Prabu Amsa kowe keparat. Yo. Dudu nang kene papane neter kating saen. Ayo Raden Werkudara tentoke. Ayo metu njaba kowe saka apa aku sing bakal tekane mati. Werkudara jledhok kakangku opo? Bagus yen to siap dinantang kelawan ratu iki mau. Sebabe piye? Mangerti yo. Ratu iki mau sayekti njaluk utawa njilih pustaka Jamus Kelima Sada iki mau mungkin arya pawadan. Merga sayektine ratu iki mau ora kok mbutuhke wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ning arep ngrangket ratu telu. Merga ratu iki mau sing jeneng Prabu Amsa iki utusane Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi sapa? Prabu Jarasandha iki ya kuwi ratu ingkang ndak mestani, ratu sing kudu dadi ganjeling Sajirajasuya. Mula kang saka kuwi bagus yen to Siadi Bratasena nantang lawan ratu iki mau. Merga wektu dina iki Prabu Jarasandha nglakoni upacara sing jeneng sesaji rudra kang bakal ngunjukake sesaji ana ngersaning dewaning Angkara. Kamangka sajine Prabu Jarasandha iki mau dudu kok wujuding saji lumrah, nanging Prabu Jarasandha wektu dina iki wis ngrangket ratu cacah 97 kurang genepe 3. Ya kuwi genepe 100 ing sakmengko bakal dibeleh, dibekake, diaturake ngersane dewaning Angkara murka. Wah, ora pantes urip Prabu Jarasandha. Banjur sapa ratu telu sing bakal dirangket dening Prabu Jarasandha kanggo ganepe Sajirudra criteng kakangku. Mangerti ya Dimas? Ratu telu sing kinarya ganepe Sajirudra iki mau siji Nata Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Sing ping loro Nata Ndarawati ya pun Kakang. Sing ping telune Nata Mandura ya Kaka Prabu Baladewa. Iblis lanat. Wah. Jajalan sekali baru iblis lanat
Kyai Prabu ora omong ketau Prabu Amsa Werkudara mriko ya kandhangake Prabu Amsa. Lah Werkudara piye? Tenan to aku mau wis krasa. Koko Prabu Baladewa ki pendak-pendane sing ngrasani negarane mesti wae ora nrimake. Yo aku yo dong aku wis ngerti. Basan kuwi nyebut Mandura. Baladewa kakangku mak merenget raine abang kabeh. Koko Prabu menika kados pundi kawontenanipun kriwikan dados grujukan guyon dadi tangisan Yai. Bab kawontenan menika kula aturi masrahaken dhumateng Yang Raka ing Ndarawati mekaten Koko Prabu. Ing sak mangke kula badhe medal pasilan. Kula badhe anusul dhumateng Koko Prabu Baladewa ing sak mangke. Mbok menawi wonten ketemper yudanipun Koko Prabu Baladewa inggih Koko Prabu nderekaken tindak maduka ngatos-atos sampun kados alit Koko Prabu. Kakang Prabu Hamsa. Aku nyadong dawuh timbare Kakang Prabu Hamsa kepiye? Kabul kawusanane anggon musuhan ning Murajanegara Ngamarta nggone bakal ngrangket Nalendra Ngamarta. Wah, edian keparat. Yai Dimbaka, ana dawuhmu apa Kakang? Kaya dierang-erang pasuryane. Pun Kakang nalikane mlebu ning Kedaton Negara Ngamarta ning kono komplit, ning kono komplit Pandhawa komplit Pandhawa 5 cacahe ganep. Padha nganake pasewakan mergo kepasang yojo katuj nginu. Dina sak mengko ning kono uga tak sawang uga lungguh. Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ning kono ya enek Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah. Yen munggo aku iki dadi pancatan nggone awake dhewe golek jangkepe bekakak Ratu Satus. Mergo rasa dadak awake dhewe ketayalan ning negara Ndarawati, rasa dadak awake dhewe ketayalan ning negara Mandura. Genepe Ratu bekakak 197 kurang 3 mapan ning negara Ngamarta kabeh. Mula kuwi Yai. Ning kepiye? Lah kok sajak Kakang Hamsa mundur ora nrimake. Wah, keparat. Yen to kowe ngerti kanana Ndatulaya iki mau, aku nggunakake pawadan. Aku alasan negaraku ing pager bumi ketaman Pagebluk, bisane walune Mala Temajati Jati Temah Mulya. Waton tinumbalan wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Ilmu Sada. Aku ning kono negosiasi. Pustaka Jamus Myang Jimat Ilmu Sada arep tak tuku. Pustaka Jamus Myang Jimat Ilmu Sada arep tak tuku. Jebul nyatane sing wangsulan dudu kok Sinuwun Prabu Puntada kuwi babar wisan dudu. Lho, banjur sapa sing wangsulan? Sing wangsulan ya kuwi kadange. Kowe nek ngerti omahe Garon kono omongan. Kak, omahe Garon iki sapa? Ambu. Rani kok gek. Apa Harna, apa Riyadi kok. Aku dhewe yo ora dong lho. Sapa Kakang? Sing mari wangsulan karo aku Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ah rak tenan to Rani to. Aku wis mbaten kok. Sing Jodipati ki ming kuwi. Lah iya to lho. Sing wangsulan Raden Werkudara? Iya. Banjur ngendikane Raden Werkudara piye? Dheweke ngandhake yen to pustaka Jamus Myang Jimat Ilmu Sada ki pancen arep didol, pancen arep didol. Ning arep sajake apik. Aku wis gelem nuku wujuding pustaka Jamus Ilmu Sada. Jebul malah merang-merangke kawan. Derajate kekesate Prabu Jarasandha ya aku iki ya kakangmu Hamsa iki. Ning kono ngendikane Raden Werkudara, aku menang nggawa wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Ilmu Sada. Waton mataku loro iki ditinggal ning negara Ngamarta. Wilah. Parat manus maning jajalanan. Lho, anu Gak, piye? Tak kira ki mau arep sampah. Rasa. Aku wis bengak-bengak kae. Wis ndek ambisi ya. Ora usah kaya ngono kuwi ora usah ambisi ngendang iki ning desamu dhewe. Aku dadi pelatih kerawitan ning kene iki wis do jelek karo kendanganku kok. Ha iya. Welah dalah. Malah iki sing dadi pancatan nggone awake dhewe bakal gawe panca bakah.
bakal ngerangket Nalendra telu Nalendra Ngamarta siji Prabu Puntadewa loro Nalendra Ndrawati Prabu Kresna telu Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa ya mula kang saka kuwi Yayi Dimbaka kabeh wae wadyabala saka negara Magadha ya saka negara Giripajra diketapake kon gelar baris kon ngebyuki negara Ngamarta ratu telu ora gelem nungkul apa kelakon awake dhewe mateni kabeh para kawulane ya ya pun kakang mung karim aku mung karim manut kakang bujangan ora iki ora sah lah kula wis nyepake iringan sih iringanmu ora genah lho mengkeri ampun ngembe Mas giri lu si jalmotan kena kinira alah iringanmu ming sigra metu ngono ki to wis senes kula niku damel iringan anyar cakepane niku Tantiasiaga Sang Dwi Sumarna ngawur ora kerik lampit berungkat kimpul gajah gelar singa barong mangkat kapan kakang ora ketang sambung obor colok lintang mangkat dina iki njaluk pamit aku arep ngetapake para wadyabala kabeh tak ketapake sumayane budal ana ing negara Ngamarta ngebyuki batang sayuta ning negara Ngamarta ngati-ati ae budal ora mangan wae ada Dewa Narapati duwe naris swarane Kresna kang langkung tresnanira marang Japanon Cinawi la salah sinuwun Paduka sinuwun Prabu Baladewa ngawe ingkang abdi pun prakurta kula jiwadong dawuh ora sah guyu kowe Praguta ora sah guyu kowe Praguta iki perkara wigati dudu wayahe cengengesan nggih ora kok aku wis meneng malah Prabowo kae hoho Prabowo sinten endi to wayange mau iki lho sing kaya ngene iki lho aja mbok kira liyane Setyaki wonten dawuh Prabu mangertiya negara Ngamarta ketekan Kraman lho liripun kados pundi lagi wae iki mau prapta ratu pager bumi sing jeneng Prabu Amsa rekane gawe pawadan
negarane Ketaman Pagebluk. Arep nyuwun ngambil wujuding pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sodoning jebul nyatane kaya sing dingendikake kadangmu Ndarawati ya Yayi Prabu Kresna. Jebul timure Prabu Amsa iki mau ming utusane Prabu Jarasandha. Wah, Prabu Jarasandha niku sinten? Meneng. Nggih. Aduh. Iki nek ra meneng rekoso iki. Ratalah. Prabu Jarasandha nalindra Giribojo. Lah iya. Prabu Jarasandha kuwi mengko kang bakal dadi sesaji korban ganjeling Saji Rajasuya. Malah iki dheweke arep nganake Saji Rudra. Mbekaka ratu 100. Monggo saiki wis nglumpukake ratu 97. Ganepe kadangmu Yayi Prabu Ngamarta, Yayi Prabu Antadewa. Banjur kadangku Yayi Prabu Ndarawati sing ganepe aku. Baladewa ki selawase urip ora tau mambu penantang kok ditantang karo sing jenenge Prabu Amsa. Siyangi. Wonten dawuh. Undurna wadya balane undurna. Wadya balane Prabu Amsa ka undurna. Kok nek Prabu Amsa wis tekan kita geceke men muter. Wis waken dawuh pamit matur pasira. Kok mentol ning kono kuwi ngopo Pak Kuto? Pragoto kowe timbali ratu budhek selawas urip. Nyuwara salah, meneng ya salah. Lah piye iki potak gantung kowe kaya hus. Aku ngetutke ratu galahe Raja Mak, kowe ora gelem ngetutke aku kowe minggat to kono. Nggih mbon wajan wis kok ngrekoso ora. Halo aku. Marat manus main jajaran. Setyaki muga-muga kowe iso ngundur kelan Prabu Amsa Yayi. Antek si temungkol patenono temungkol apa dosane ngungguli mring sasama aja tindak kualat. Lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan. Ya la kaya ndro mentang-mentang kaya gendya. Iki sapa ning satriya kanthet ngeyet. Teteke ming 150 cm kok mleleng Raja Majama. Brengose nguler geni, tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe? Takon karo aku.
ya iki Senopati Negara Ndrawati Edian awake cilik suarane antep ora jamak-jamak pengaruh sound system Mas ora lucu ngopo to dikeguyu barang iki sing lucu apa-apamu keparat sapa kowe Senopati Ndrawati Satria Garba Ruci Raden Harya Setyaki Raden Harya sapa Setyaki Sukiyaki Setyaki kowe lah jenengmu kaya jeneng Jepang kowe Raden Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya wah edian cah cilik kok jenenge akeh ora kabutan jeneng jangan panggil aku anak kecil paman ayo cetha kowe wadya balane Prabu Hamsa ayo ya pancen nyata iki kesete Prabu Hamsa aku sekono goreng Magoda ayo Setyaki kowe ora gelem minggir nggonku bakal ngrangket kelawan Ratu Telu siji Prabu Ndada loro Nata Ndrawati telu Prabu Baladewa aja takon dus takuk gateng siramu maju jangkah ora bakal tinggal loncat ayo maju mrene nek wani nek pancen kowe iki Senopati kowe jiwaning satriya perang iki ngadeg adu arep ora kok ndeprok kaya ngono wah aku anu lagi ngono ane aku ngadeg meso ketok mengko wong awu kawar-kawur ayo kowe wenang ngrangket Ratu Gustiku telu cacahe waton wis gemulundung sira Setyaki babu arawowo ayo rene maju rene ceklek pundakmu suwel-suwel tanganmu kowe tak antem dadamu jemblong tembus tekan mburi tak pedhot boyokmu bojomu dadi rondo tak pek oh iya
iso menang mungsuh tumbak tak udiane tumbak kowe. Ayo tak udiane tumbak kowe. Laka. Ayo ora bakal menang mungsuh tumbakku kemarin. Ayo maju. Apa ini? Kalau jengking mayang ya. Pagonku dhewe. Woi! Wah, edan. Anus maning jajalanan. Prajurit ngiri bojro. Ora ning sing monggo mulya. Kabeh wadya balaku tumenggung aku iki. Wela. Wah, nglasah kabeh kaya ngene. Endi ana sing sengkleh pundake. Endi ana sing wes ngeri. Gudres getih kaya ngono. Wedian. Wela dalah. Ora pangling kae sing jeneng Senopati Ndrawati Setyaki. Kowe wis wani ngrusak barisanku kuduane tanggung jawab. Anus maning jajalanan sekretaning baune iblis lanang. Kowe sajak sik wis ngerontoke barisane Prabu Amsa. Ayo. Prabu Amsa apa apamu? Nek pancen kowe arep ngrangken ratu Gustiku telu Jajaya ayo. Ora usah dadak kowe tekan kono-kono. Langkah ana ku andane Setyaki yo. Apa mbok kira aku ora wani karo kowe? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Ayo, sapa sing mepalangi karepane Prabu Amsa? Rawi-rawi rantas malang-malang putah. Wo! Wah, ora pan. Oh. Ketiwasan kok Prabu. Lho. Iki Setyaki kok iki mundur kok kalah. Kowe tak pasrah takon ngalahke wadya balane Prabu Amsa. Mengko nek Prabu Amsa sing maju pun Kakang sing maju. Sekawit kula sampun kunduraken sedaya wadya balanipun Prabu Amsa. Malah ing samangke Prabu Amsa mboten trima. Lajeng majeng tandhing lan ingkang rayeng garba ruci. Lho. Banjur kowe kok iso mundur? Mboten kinten babar pisan Prabu Amsa ngantem mboten kula rasake. Nanging bareng nyokot talingan kula awak kula kok panas mboten gadhahi daya Prabu keparat. Prabu Amsa kowe iki ning tanah Jawa perang nganggo tatar ora sagel kowe dhewe. Harus paling salah. Wah, iki menungsane. Harus paling jalan staring ngene iblis lanat menungso ora tatane kowe keparat. Prabu Amsa, kowe nek kene arep ngantem nganggo cara piye wae sakarepmu. Kowe arep perang nganggo pusaka apa wae sakarepmu. Kowe iki elingane kene iki tanah Jawa iki Prabu Baladewa.
Iki Prabu Baladewa bantengi tanah Jawa kowe ora perang sagelmu dhewe. Ora perang sagelmu dhewe lha kok dadi kowe nyokot adikku Setyaki kowe calo modar cara kuwi. Woi. Ayo. Oh, ayo maju. Atek Waji Jaya kawijayan Saitama Sekti Puri. Ora kanca Krubuntara. Ora gaman pedhat calo modar cara kuwi. Iblis. Oh. Binatang panus maning jajalanan kowe iki ning tanah Jawa lah kok dadi kowe perang sak gelemu dhewe kaya ngono kowe perang nganggo cara nyokot ora sak trepik ning tanah Jawa ki wonge apik-apik kowe wong sabrang kok kowe perang gunake daya kemanjen kowe nyokot adikku Setyaki ayo Prabu Baladewa aku Sirnakna Prabu Baladewa piye aku Sirnakna kowe ngerti iki apa kowe ngerti ora iki apa? Kowe iki Kiai Nenggala iki pamunahe Satru Sekti. Iki wis kramas getih nalendra kaya diapurmu wis pakewu. Semangke ananggepe apa kowe? Mungsuh Prabu Baladewa nyepelekke ning tanah Jawa kok nyokot kaya ngono kuwi anggepe apa panganan kowe ratu kaya manuk guwek kok opene koyo cara aku sing duwe kaya ngene kuwi adol wingi-wingi pelekke wah ucapkan carita nangka semanten Sang Prabu Hamsa pejah nglasah awit saking dayaning Kyai Nenggala eling-eling ratu kembar Sang Prabu Hamsa miwah Prabu Dimbaka raga loro nyawa siji nalika semanten kuandaning Sang Prabu Hamsa den langkahi den oncati dening ngrayi Sang Prabu Dimbaka gregah kaya wong usapane kakang tangi kakang woi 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 itu nek kok kowe dulure ya kowe. Kowe dulure Hamsa kowe. Kowe Hamsi to kowe. Ayo. Kowe dulure Hamsa arep ngewangi kakangmu ayo. Sisan dene kowe tak serak. Anggep kowe apa? Hop. Hop. Durung tandung wis. Aitane. Sandangane kok apik iki karo sing mau. Kae mau mengcat brom. Ha iki kok tretes prada iki. Dulure ngewangi ora bakal monggo mulya kowe parat. Liyane kon masuk. Tan Prabeto kados dene ingkang ngraka kuandaning Sang Prabu Dimbaka den loncati dening Sang Prabu Hamsa gregah kaya wong saka niku
Yayi tangi yayi. Woi. Woi. Loh, urip meneh. Ayo, maju. Ya. Ora bakal aku gigrek mungsuh dapurmu. Ayo. Ora bakal aku gigrek mungsuh dapur. Ho. Ayo maju. Ah. Oh. Oh. Ah, iya. Oh. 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 Oh, iya. Ah. Ya. Wah. Oh. Ya. Salah Raden Raden Culnaku Raden aku cekel tangan tengen edan Raden aku njaluk urip kula nyuwun gesang Raden kula nyuwun gesang wah mudhar kowe wong loro ah yo waduh Lho. Ai. Edan. Iki kok dadi ratu loro kok iso mati? Wela Edan. Iki ratu loro sapa sing mateni kowe? Oh, wela. Werkudara, mandheg kowe. Werkudara mandheg. Wah, Edan. Werkudara. Po, mandheg kok sik aku ora ngomong karo kowe. Gah. Edan. Werkudara. Mandheg kok Werkudara. Edan. Edan. Apa ana ratu linggo dijunjung sak geleme dhewe? Kakangmu nesu. Kakangku sapa? Bronjong. Lha aku sak geleme dhewe. Edan. Werkudara, ora sak. Wah, iki mesti iki ya. Mesti kowe sing aja-aja Werkudara. Iya ta? Kowe mesti sing aja-aja Werkudara kon mateni Amsa karo Timbaka. Ayo to, ayo rasa ngapusi kowe. Ora sak ngapusi. Rasa guyu. Kowe ngapusi konangan kok guyu kowe ora. Ayo.
Panjenengan menika nuwun sewu nek tumindak niku ming sok ngginake akale ning akale sok mboten diinggih. Lho ning kosek to. Werkudara ki padha karo ngrebut mungsuhe Prabu Baladewa mengke riyen sing sanjang nek Werkudara ngrebut mungsuhe sampeyan sinten? Lho nyatane Werkudara mateni ratu loro kae mengke riyen to. Teng Datulaya wau sing nantang Hamsa sinten? Werkudara. Lah sing maju perang sinten? Lho iki mau musuh Werkudara to iki. Wah, ngerti ya tak pasrahke Werkudara dadak pun Kakang Ketayalan bengok-bengok di. Mangane panjenengan mriku kula nuwun sewu to, kula suwun nek tumindak niku sok akale mangginake aja ming ngginake akal tok. Akal ki ya kanggo ning niki lho. Molo ndasmu kuwi. Wong tuwa dimolok-molokke ora. Sampun to? Nggo kula kandhi. Kula kandhi sabejagong kaliyan Yayi Prabu Puntadewa ing sakmangke kados pun anggenipun badhe nglampahi Sajiraja Siya menika Prabu. Wah ya wis aku ming manut karo kersane Yayi Prabu Ndorowati Yayi. Mikun sing langit kelak-kelakon ler genjang alis risang mawe gandrung sabaran katur wukir monyat mayek saking jas baliwur Tara apa criteng kakangku Arjuna wonten maring adhawuh Kakang Semar wonten maring adhawuh sinuwun wis sawetara awake dhewe lumaku tumuju ana ing Rajanagara Giribajra iki awake dhewe wis tekan ngareping gunung sadurunge mlebu ana ing negara ing Magadha ya negara ing Giribajra nggih nika gunung napa nika jenenge Gunung Kembar. Semar ki ngawur kok astra ora. Ha iya wis sauni-unine wae tokno wae Semar. Nika teng dhuwur enten tambur nika ya Arjuna wonten maring adhawuh. Ana sak pucuking gunung kae ana wujude tambur. Kae dadi pratandha. Saben-saben ana wong kang mlebu ning wewengkon negara Giribajra tambur kae mesti muni dhewe kinarya ngandani kawan nata Giribajra ya kuwi Prabu Jarasandha. Nggih. Koko Prabu inggih. Nanging mangerti ya yektine wujuding tambur kae dumadi saka walu langing manungsa. Duk nalikane Prabu Jarasandha isih cilik dibuang kelawan wong tuane ya kuwi Prabu Briyadrata kae tambur kae dumadi saka walulange wong tuane Prabu Jarasandha sing jejuluk Prabu Briyadrata. Merga Prabu Briyadrata isin nampa anak bayi lahir kok wujude mung separo-separo. Niku pripun kok iso separo-separo niku? Napa sing separo didekek njero, napa sing separo dekek Semaritan. Wis tokno wae to, Gong.
Arjuna wonten maring adawuh yektine tambur kae muni kae ora kok golek memungsuhan ki babar pisan ora nanging sukmane Prabu Briyadrata ingkang manjing ana ing sakjeroning tambur kae yektine kae njaluk tulung kelawan sapa wae ingkang mlebu ning wewengkon negara Giribajara njaluk tulung diluwari kepareng padukan Jungkaka Prabu Marta diage tambur kae bedan tambur kae lepasana jemaring dimen bedah dimen bisa manjing kasuwargan sukmaning Sang Prabu Briyadrata gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe kandruk inggih Kaka Prabu menawi mekaten kula nyuwun pamit mandhal masilan kula badhe ambedah wujuding tambur menika Kaka Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas gunjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe kandruk saparan katulu ger mayek saking jas bali guru Kaka Prabu punang tambur sampun kepareng ingkang rayeng madukara bedah maling sak manggih ugi sampun katingal sukmanipun Sang Prabu Briyadrata wal saking bebandanipun anggenipun rikala semanten manjing wonten saklebeting tambur ya Arjuna kuwi bab perkara ingkang prayoga inggih banjur kahanane sukmane Prabu Briyadrata kepiye sukmanipun Sang Prabu Briyadrata ngawuningani ingkang rayeng madukara sukmanipun tansah katon mesem lan kula mangertosi penggalipun remen awit sak mangke saged manjing wonten ing kasuwargan bagus Dimas ya maliki wis arep mlebu ana ing wewengkon ya ing Tapel Wates negara ing Magoda ya negara ing Giribajara nggih ana ing Taman Keputren negara ing Giribajara kae ana garwane Prabu Jarasandha sesilih Dewi Rantamsari kepareng paduka walna Dewi Rantamsari saka cengkemane Sang Prabu Jarasandha nyuwun pamit Kaka Prabu kula nderek dan merena semupang nyuwang arono kati netrane ngangkarapu sabdaning kukila ringkane karo sageter kene dongane ingkung lir wuwu sing pini panca Tobat kula nuwun sewu lho penemban menika wonten tiga pendhita ingkang rawuh wonten ing Taman Keputren Negari Giribajara merpeki kula ingkang abdi pun Rantamsari nuwun sewu menika lenggah wonten ing ajeng piyambak menika pandhita bagus Tobat penemban peparap paduka sinten nderek nepangaken Dewi Sang Dewi nggih kula ingkang abdi Pandhita Klyang Kabur kanginan Kendhang Kebaraten
ing ngendi dumunung kula inggih ing mriku papan kula dumunung mobil Sudi mestani dhumateng kawula awon tanpa warni kula pun Resi Suparta lajeng ingkang ageng inggil nuwun sewu griyananipun dawa menika sinten inggih Sang Dewi kula pun Resi Karya Plonor kula pun Resi Karya Pecok jenenge kok apik tenan kok apik wis to aku nemu jeneng iki apik to kula adine Karya Plonor inggih Batu-batu Resi Suparta Resi Karya Pecok Resi Karya Pecok kalian Resi Karya Plonor nuwun sewu wonten mriki menika wigatosipun menapa rawuh wonten Taman Keputren Garinggiri Bojo nuwun sewu suman kula wonten mriki menika badhe tetulung dhumateng panjenengan ing antawisipun ing sak mangke panjenengan menika kula mireng kabar bilih jeng ngandika menika sampun dangu dipun menggarwa dening Sang Prabu Jarasandha nanging panjenengan sepisan kemawon mboten tau tate kersa utawi mboten tau tate purun ngladosi dhumateng pun Prabu Jarasandha batu-batu Pak kula menika sampun mataun-taun kula menika rabi kula menika dipun pundhut garwa dening Sinuwun Prabu Jarasandha menika sepisan kemawon kula didemok men megah aja kok kula didemok kula disawang kemawon kula sok kadang kala kula mun risi penemban terus topek bojowe malah apik iki lambemu kuwi ora bojoku ki luwih ayu saka iki ane iki rambuté kriting kok bojoku rambuté ireng janges kae kok direbonding kok heeh ya terus ya heeh pundhake amba wah kok kaya Yanti ta terus ha iya ngono kae wis persis ya mengemane randi jerawat gong nek bojoku wah Yanti ngronjal tenan e ora ngono kuwi to lajeng menapa paduka mboten tentrem menawi nderek Prabu Jarasandha batu-batu Pak lahir terus sing batin batu-bat kapundhut to manah kula kabedhadha kula menika mboten lahir batin mboten tresna kaliyan pun Sinuwun Prabu Jarasandha pendak-pendak dinten pendak-pendak warsa pendak-pendak candra kula menika namung ngetosi sinten ingkang wantun anulungi dhumateng jasatipun ingkang abdi pun Rantamsari nuwun sewu Sang Dewi mbok bilih paduka menika keseduan nampi senjata pitulunganipun ingkang abdi pun Suparta nuwun sewu panjenengan maring dawuh kados mekaten menika ateges kados pundi kula badhe anulungi dhumateng panjenengan awit kula menika Brahmana kula nedheng nglampahi tapa ngrame tetulung sapadha-padha menawi jengandika kesedu nampi senjata pitulung saking kang abdi pun Suparta ing sak mangke lila legawa lair lan batos panjenengan badhe kula walaken saking cengkermanipun Sang Prabu Jarasandha Sang Dewi batu-batu rawurunga meng endinge meng ngono kuwi ngopo to aku mesti ngejak Ndara Janaka kuwi Mas nyelametke wong wedok ujung-ujunge meng diwek bojo menenga luwih dhisik Yayi Karya Pecok nggih Kakang Suparta iki ora arep tak pek bojo wah lah terus wis menenga wae arep didol paling nggo matamu Ndara Janaka pensiun dadi pemain malah dadi lambemu ya itu kan menawa padu lahir lan batos badhe nulungi dhumateng jasad kula nggih lahir terus ing batos
Sang Dewi nanging kula nuwun sewu menawi paduka kersa ing sapangke boten ngandharaken utawi ngomberaken kasunyatanipun ingkang abdi pun Suparta kula aturi nyawang kula menika ingkang abdi pun Raden Arjuna ing Madukara batu Raden siapa Raden kula nuwun sewu timbang kula matahun-tahun kula dipun pundhut garwa dening dados garwanipun Prabu Jarasandha kula menika mboten bahagia. Aluwung wekdal punika paduka mundhut garwa kalian kula nggih Raden nggih. Ora melu-melu aku nek kaya ngene. Nanti endingnya apa? Endingnya meng oh senengane kaya ngono ora. Aku yoga ngurusi kaya ngono ki ora. Nggih. Ya diajeng rantam saryanto wis lair batin nampa katresnanku. Nggih pati. Monggo kula dheweke kula badhe nderek dumateng panjenengan Raden. Piye Mbak Yu kowe meneng wae kowe kanane kaya ngene iki nek ora matur sinuwun Prabu Jarasandha mangsa borong ora iso rampung sinuwun wonten maling sinuwun latalah hei oh kahanggo sesumbar mawalindro bumi gonceng latala jagat dewa Bathara jagat ming duwe Prabu Jarasandha Jayatsena wonten timbal kadhawuh Kanjeng Rama Prabu Jarasandha ora suwe meneh kae sawangan ratu cacah 97 sing tak kunjara ning pakunjaran negara Magadha sawangan ora suwe meneh wong tuamu ing Magadha iki bakal muktekke sak tedhak turune Prabu Jarasandha sawangan kasugihan bondo donya tumpuk undung pirang-pirang yuta pirang-pirang triliun kabeh kagungane Prabu Jarasandha iki kabeh ora bakal iso kelakon yen ora ana peparinge saka dewane Ngangkara Murka ya kuwi Sang Hyang Kalaludra piye ning kok sajak semune nggone pun Rama nglakoni tumindak kaya ngene mongko aku ki mung kepengin muktekke karo kowe besok ngamun to lumintir ke Prabone Rama Prabu bapakmu iki sing genteni ora liya mung kowe tak jaluk kowe sesuk nglakonana sesaji rudra kowe kudu mbekakak ratu 100 kinarya nglakoni saji rudra piye Jayatsena sajak kowe matahun-tahun kowe tak jak tumindak kaya ngene kok kowe meneng wae ayo saiki kowe tak wenehi kalodhangan kowe matura karo wong tuamu nuwun sewu Kanjeng Rama mobil kula kanggap lepat anggen kula matur kelan paduka ora apa-apa nuwun sewu sababipun ingkang putra menika sajak mboten sarujuk kalian tindak tanduk paduka menika pancen estu lahir terus ing batos nuwun sewu Kanjeng Rama menawi niat ancas gegayuhan paduka menika badhe muktekaken sak turas tedak turun
nalindring magoda ing panjenengan kula sak kedhak turun kula menika sampun estu lahir terus ing batos kula anggap menika sae ya pancen bener apik kabeh mun sing dadi dawuhe Prabu Jarasandha kuwi ora ana sing elek nanging apa kowe arep matur apa nang kula nuwun sewu laku utawi lampah utawi tindak panjenengan kados mekaten srana ngawontenaken sesaji rudra bekakak ratu setunggal atus mriku ingkang boten trep sik ora trep piye karepmu sing mbok maturke ora trep kuwi karepe piye nuwun sewu ingkang paring bondo donya semanten kathahipun mriku sanes dewane ngangkara pun Bathara Rudra mriku sanes nanging ingkang paring rejeki utawi bondo donya kasugihan dumateng panjenengan mriku Gusti ngakarya jagat kula sabriku namung badhe ngemotaken dumateng panjenengan tiyang sepuh kula minangka putra kula minangka anak kula badhe ngemotaken Kanjeng Rama kula aturi wangsul wonten margi ingkang leres kula aturi empun Purwadasena manembah wonten ngarsanipun Gusti ngakarya jagat biangsat cangkeman kowe menungso ora tatanan kowe dianakke karo sing jenenge Prabu Jarasandha mataun-taun kowe iki tak gedheke kanthi semene gerange kowe mung arep nuruti kowe mung tak jaluk kon nuruti gayane wong tuamu pisan bae kok mejang kaya pendhita mulang kaya dalang kowe Wiat nyun pangapunten ora enek pangapura kowe miat ora miat kepro dampar pecah dasmu kowe rasa nyembah ejan anak wani mecang karo wong tuwa parat iblis anak-anak apa kowe anak-anak bangsat kowe kowe ngomong karo wong tuamu Kanjeng Rama kula aturi emut Purwadasena taek rono maknane babar blas lu aku ra sudi duwe anak kaya dapurmu Jayasena sinuwun ketiwasan ketiwasan Tata laruta saking kutha sakuru kula Janamutusa sang Sri Ban wonten Jawa mlayu-mlayu ning apa Mbak ketiwasan sinuwun ketiwasan wonten ing Taman Keputren wonten wujudipun maling aguna sinuwun ketiwasan wis ben maling kuwi ben tokno wae ben lunga ben arep tekan ngendi nggone ngukup bondo negara Giribajra ora bakal entek Mbak ora bakal entek nuwun sewu ingkang dipun cidra utawi ingkang dipun colong menika sanes kok bondo donya emas picis jamrut menika babar pisan mboten lho nanging apa nanging dipun cidra dening maling menika garwa paduka pun Dewi Rantamsari bangsat hei oh
dumawara nang awor-awor-murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekadya butula para panjriting turangga hesti rekata ingkang bedah latala jagat dewa Bathara iki dadi ana pendhita telu cacahe aku ora dianggep iki papat cacahe sing siji matane kaya bal matamu kuwi gong bahaya engko dipedhang ndasmu malane kok truk ora mikir utangan sapa iki pendhita ireng janges nuwun sewu sinuwun apa panjenengan keng aran Prabu Jarasandha dasar para nyata ya iki Nalendra sing kondhang kawentar aku ratu ning negara Giribajra kowe sapa ditepungake wae pendhita Klyang Kabur kanginan kendhang kebaratan aku Resi Padmanaba aku Resi Balawa aku Resi Suparta aku Resi Karya Pecok iya dasar para nyata sinuwun Prabu Jarasandha ana palan aja kaget kalamonto aku merepik kelawan panjenengan merga pancen kudu ndak gelak lakune Resi Padmanaba tumuju ana ing negara Giribajra ingkang wigati aku mung kepengin matur lan ingkang ana sambung rapete kelawan sasmita ingkang tak tampa lumantar masumenan sasmita apa sasmita iki ana sambung rapete kelawan panjenengan anggone madeg Nalendra ana ing negara Giribajra jroning pasumenan aku nyumurupi nalikane aku mlebu ning wewengkon negara Giribajra aku nyumurupi wujude patunge Prabu Jarasandha sirahe dumadi saka emas awake utawa ragane dumadi saka perak nanging kuciwane sukune utawa sikile dumadi saka lemah werdine apa ya pancen bener Prabu Jarasandha kuwi Nalendra sing gagah piteksa Nalendra sing digdaya sekti kalintang jayaning perang Prabu Jarasandha kuwi uga Nalendra sing sugih Herbondo Bandhu seprapat jagat kuwi kagungane Prabu Jarasandha kabeh ketitik jroning pasumenanku sirahe dumadi saka emas lan ragane dumadi saka perak nanging emane kok sikile dumadi saka lemah tegese piye tegese ora suwe meneh bakal ana ingkang ngadili nglawan kowe Prabu Jarasandha bangsat lata manus maning jajalanan syukur taring bawono kowe pendhita ana neka ning kene kowe pendhita ana neka ning kene lha kok dadi ngayawara kowe Padmanaba ngayawara ucapmu sajak kowe mung arep gawe girsing Prabu Jarasandha taunana windanana aku ora bakal kikrik aku ora bakal mundur nggonku nglakoni tumindak angkara Budi Sandala jagat pangestu Prabu Jarasandha ana palan ayo gage wengakno lawang batinmu sawangen iki sejatine sapa Resi Padmanaba iki sejatine sapa ya aku Natandrawati iki kadangku Jodipati iki kadangku Panengah iblis ada ya wis ngerti karepmu aku wis ngerti lan apa kang dadi karepanmu Natandrawati Prabu Kresna ya iki sing tak ndendeni kapan gage aku bisa nganepi bekakak ratu 100 mongko saiki wis tak rangket 97 cacahe saiki sing siji wis ana kene sing siji wis ana kene kurang loro kadangmu tuwa Mandura karo adimu Prabu Puntadewa ayo sadurunge kowe ngrangket karo aku luwih dhisik negaramu sing bakal tak bedah ora mungkin kowe iso
Ora mungkin kowe iso menang mungsuh Prabu Jarasandha. Ya nek pancen kowe ora percaya lan kang dadi aturku, ayo saiki milih. Milih sapa ning antarane telu. Eneng kene iki pilihan sapa sing bakal tanding dadi mungsuhe Prabu Jarasandha. Selawase urip kuwi aku krungu sing jeneng Natandrawati Prabu Kresna kuwi ora tau sing jenenge perang. Janaka kuwi apa meneh sing digagas ping nglenjeh. Sing digagas ping wedokan, perang ora wurung ning modar, tak antem pisan. Sing mburi dhewe ora malu-malu. Werkudara ayo maju tanding lan Prabu Jarasandha. Dandasmu. Oh! Abot edian keparat. Ayo saiki kene ditontokke Werkudara apa aku sing bakal tekaning mati. Dandasmu. Wah! Oh! Oh! Edian oh! Woi! Hai! Waduh! Oh! Ayo! Ayo! Tuh! Mati aku! Oh! Wah! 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 Woi, ora bakal mundur ayo. Teko Aji Bandung Bandawasa sing mbok gul-gulke kuwi ayo. Saiki kowe wis mungsuh Prabu Jarasandha, kowe ora bakal iso menang mungsuh aku ayo. Gage mateko Aji Jaya Kawijayanmu ayo. Katokno kadigdayan.
Kakang iki nek ngomong mesti bener. Kowe ngepasi. Terus arep sapi belian ora moh kok. Njijiki. Ratu kaya ngono kalapke apane. Weh, nggo Siraji Suya. Oh iya, Ding. Perkudara, piye Kresna kakangku? Ratune wis ora ana. Iki bakal cetha bakale kelakon nggone kadang-kadangku para Pandhawa nglakonake. Ya nglakoni ya ngadani Siraji Suya. Iya, Kresna kakangku, kula nuwun sinuwun. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung Kisanak kowe sapa nuwun sewu kula ingkang abdi pun Jayatsena Jayatsena kuwi kula atmajanipun sawarga Rama Prabu Jarasandha. Wah, mikira anae ora trimo tak patenane. Engko sing Werkudara ngusih. Iki sisa dirembug Werkudara. Ana wigati apa Jayatsena methuke lan Tandrawati. Kula badhe ngaturaken panuwun dhumateng Paduka Sinuwun Prabu Kresna kaliyan Raden Werkudara. Awit ing sakmangke sampun saged angluwari para kawula negari Giribajra anggenipun dipun cengkrem dening panguwasanipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha ing sakmangke kula aturi ningali kawontenanipun para kawula wonten Praja Negaring Giribajra wekdal sakmenika sampun ayem-ayem tata titi lan tentrem kula ngaturaken panuwun sanget sinuwun ya tiba sepadha-padha kabeh iki mau ora bakal bisa kelakon yen to para Pandhawa ora duweni gawe lho Gusti kula para Pandhawa kagungan damel menapa? Kadang-kadangku para Pandhawa iki kepengin nganakake Saji Raja Suya. Mongko wektu dina iki pesthine kodrat, pesthine belahi kuwi sing dadi saji korban kuwi wong tuamu ya swarga Prabu Jarasandha. Mula kang saka kuwi gandeng kae. Ana ing negara Giribajra kae ana ratu cacah 97 sing dikunjara dening bapakmu ayo Gage Luwarana menawi sampun kula luwari ratu 97 kae kandhinen tumuju ning Prajanagara Ngamarta dina sakmengko kinen nyekseni lumading Saji Raja Suya ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan Jayatsena wonten dawuh ratu sing ikhlas wae ratu sing padha gelem wae nek ora gelem dijak ora gelem mbok kandhi menyang negara Ngamarta ya wis ora usah dipeksa. Nyuwun pamit madhal wasilan. Kuandhane bapakmu ruktenen Jayatsena.